Sampun katakan dening adik Angel wonten siang punika nggih lan uga kanca-kanca Pak Tupa Putra saking Sepontoro lan ugi wonten Mas Trimo matur gunging panuwun wonten siang punika nggih alhamdulillah niki saged nenggani paguyuban wonten siang punika sesarengan kalian Darmo Seta nggih pripun Mas JP menika sampun siap nggih. Pilih sampun siap, dulur keripik gedang godong etelo, titik edang, sing penting roto, sesarengan konco-konco youtuber, dan juga Darmo Seta, monggo semprete Pak Musoto. Oh.
gendang tambah jogete saya enyeng semake jangan tigari tenggak runtut ambo seni rangu cimeni agawe sang seming hati Mas Jombor Mas JB Gut bareng atau mandang rempah jogete saya yang samake jangan dikeri sengkak runtut ambu seni rangu jiwa niagawe sang seming hati ayo lo tom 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 rene le ger rene le Oh. Ayo gini gini gini. Kalau di katuran binara Mas Tio saking Papua iki Bos Aburadul wonten siang mriku gara wonten mriki Mas Tio Mas Tio. Siromo menyang solo le ole payung moto macetin lo elo pe nang mati ora opa yen opa kateni bocah yen urip oleh duwe ho ho ayo lo Pak Rut Pak Mirun semangat yo
sayang menikah kula dedukaken kalian adik kula. Menika Mas Kirun tukang demung, kalian Mas Sutres tukang vokal. Oi, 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 oi. Sayang, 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 kasayang, ake pria. Nada puyuk, saya dikena kanggo tulada. Kades luwes angan dipusana. Sayang, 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 kasayang, ake pria. Nada puyuk, saya dikena kanggo tulada. Kades luwes angan dipusana. Yo! Ayo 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 ae ayo iki benake Darma Sita monggo Dik Dion ngaturan winarak asarkan kalian kanca-kanca Darma Sita ahe ye ha ye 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 oh ha lo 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 yo la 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 ya ho ayo ayo iki monggo Mas Mardi JP kalian kanca-kanca Agung Rejo nika matur nuwun rawipun monggo langsung bergabung kanca-kanca Darma Sita ayo lo ayo lo ayo lo ayo lo ho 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 eh ho eh ho jos ha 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 opa eh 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 ho ho yo yo eh ho lo ho ha eh ya ya oh ah oh ah oh ah oh ah eh rada minggir jos iki mereka wonten loro asmara kagula kintunaken dumateng panjenenganipun Mbah Wandi asik pokok panggah semangat ayo lo Darma Sita eh oh eh koyo koyo ngenteni ta
Lagi menika damel jambi saya Mbah Wandi nggih. Sesarengan putra wayah Darmasita. Lan ugi kanca-kanca YouTuber sedaya kemawon lan ugi amburadul EOE. Kontrole vokal putri sampai tambahi mas ya, kontrol vokal. Bersama Angklung Jaya Audio. Rasa tresno sriramu rap
di Sanjaka tak sesumun dengan lo faringan eleng eleng marang keluarga tansanya ning ayem tenterem pangaja prino lan wengi bola tali mojo larani ati yuk larani ati larani ati darama seto Aku nyuwun pangapura
nyambung samene pungkasane nyambung tresno yen kandha amung lemi sing lati sampurane aku rek iso duweni pancen lara rasane ilang tresno rasa pait kaya mangan buah mojo ning kepriye ora bisa diterusne timbang gawe katon tambe burine sapurene de sapurene yen to aku ninggalake kowe sapurene de sapurene katresnanku cukup semene wae luwe becik manjing seduluran timbang tresno digawe dolanan kabeh mau anggepan mung impi kisah tresno sing tau dilakoni yo gemprang-gemprang anabang ler ing
sing kolodro krindan iring sang raseksa anebah amun pamun pat sarwi lumampa anyeget nyegat sang paketan bekasan samulat let kuciwa sang lumampa sarapa masuk ayam waspada no sengaja telongger lo hehe kyoto mandang anggem pranggem prang anapa angler ing sing kolodro kredat iring sang raseksa anapa amun tap mun tap sarwi lumampa anyeget nyegat sang paketan bekasan samulat nir jiwa sang lumampa nang sarapa pasulayan lo lo ya Hai, mekaten kanca-kanca dalasan para dulur-dulur niki wau sampun kita pirsani mengkipun wonten turunggu ingkang angka tiga wonten adik-adik saking Dharma Seta wonten sing menika mbok pilih menika kagem kanca-kanca kusipun ingkang siang menika nderek-nderek nyengguyung mengkipun paguyuban kula aturaken gunging manuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun kersa rawuh wonten mriki sesarengan kalian Dharma Seta nggih kusipun kanca-kanca YouTuber, kanca-kanca pedagang kaki lima dan juga pagelaran jaranan campursari Jawa Kreasi. Niki uga dipun sengguyung dening Angklung Audio Sound System nggih utawi Angklung Jaya. Ingkang siang mereka Sony kados mekaten kala wau nggih Sony kepenak lan ugi kanca-kanca ingkang katepen rawuh nggih kusipun lan niki sepindah malih Mas Joko kalian kanca-kanca Mas Riza dari Kediri Banaran kusipun wonten siang mereka matur gunging panuwun nggih katawis dangu mboten pinanggih kula nggih dangu sangat mboten dolan ngaler nggih nggih mugi-mugi wonten siang niki pepanggihan saged ngraketaken raos tali paseduluran nggih matur gunging panuwun wonten siang menika. Pripun Mas JB menika kala wau setunggal-setunggal niki sampun dipun aturke mangkaipun jaranan Jawa Kreasi lan ugi sendiriwi sesarengan kalian Dharma Seta tasakuran wonten dalemipun Bapa Sunarmo utawi panjenengan Pak Kancil nggih. Oh iya, iya Mas Wawan. Niki lan uga wonten request pamundhut Mas Wawan. Mas Wawan iki. Niki nyuwun ngudarasa Mas Kirun iki mangke. Mbok pilih niki sajake wonten wingking dereng nggih. Niki saged dipun pinangkani. Nggih. Niki aja laliwan melingku kae wis dadi warung. Tetak ampirane ngono lho. Oh. Wah, ngono kalau, ngono kalau, ayo, oke, masih pung, lah, kau mau dilek neng kono, oke, pripun nih mas, Cipi, sampun, menawi sampun, langsung kemawon dulur kono menika.